terus ngirim stiker kayak gini gitu. Piye gambare? Ngene. Oh, Ngene iya. ki apa to Pak Jane? Eh? Ngene ki apa to Jane? Sarange. Ah iya. Sarange niku napa jenengan ngertos sarange napa? Enggak. Cah-cah ki lho melu cah jin nom-nom lho. Oh, sarange tegese tresno. Salam bekti kula, Mbah. Nggih. Ngoten. Heeh. Dadi aku ora asing. Upama aku to, Pak, biasanya aku ning Ponorogo. Kuwi iki saking aku karo wong Ponorogo iki pas seduluran iki kaya kaya tenan akrab ibu-ibu. Wah, aku anggar bar mulih tanggapan. Sesuk iki mobilku mesti gak sedeng. Eneng sing gawani sate, eneng sing gawani sambel pecel, enek sing gawani peyek. Sing tak takoni. Kok sing tak takoni. Nyapa? Sampeyan iki ngelem apa njaluk? Kok malah apa-apa disebutne ora. Loh, tenan kuwi. Loh, kuwi tandha napa nggih? Tandha seneng kula kalih warga masyarakat Ponorogo niku jan sumet dulur saestu. Ora eman lek mung karo panganan wae. Pramila dalu niki sebagai ganti tandha tresna panjenengan kula tak nembang. Nggih. Tembange dandang gula Bu Kesi. Iki mau Nggih. spontanitas mang mriki kula kei sing duwe ming kula tok catetane. Masa aku ora mbok WhatsApp, biasanya ya mbok WhatsApp ngono lho. Iki aku pas kuotaku pas entek iki, dadi ra iso WhatsApp iki. Ya Allah. Lah engko lek sampean tak delok WhatsAppmu enek WhatsAppan aneh-aneh karo wong wedok ngono engko aku atiku lara lho. Ora mungkin, wis tak hapus kabeh. Ayo. Iki lho dandang gula ngisor iki Bu Kesi. Nah, iki tentang desa Polorejo. Mergo mau bar kanca-kanca aku maem ning kono rumangsa lezat enak akhirnya terus aku nulis dandang gula. Oke, yakin? Heh? HP-mu tak buka ora apa-apa? Aja dibuka kuwi ae tok, ora usah buka liyane ora. Ya mergo aku ya ngerti aku selama dadi bojone sampean ya ora tau lho buka HP. Mergo aku mbiyen wis tau pengalaman buka HP-mu ping pisan ping pindho mesti atiku lara celekat-celekit. Mesti eneng SMS sing ora genah-genah ngono. Sapa ngono biasane iki cah-cah lanang-lanang kuwi tak jenengne wedok ngono tok mek anasine. Ah iya. Nggih. Pelok. Nano. Polorejo. Desa ingkang becik. Polorejo desa ingkang becik. Terus Guyub rukun kompak lan manunggal Bapak Haryanto Lurae. iki sing lenggah piyayi kene upamane ana asma utawi jeneng ingkang salah saged jenengan koreksi lho Bapak Ibu sedaya merga niki wau nggih sak ngerti kula upamane ana jeneng sing kleru jenengan elekke salah ora apa-apa. Kowe disalahke ora masalah. Ora masalah wong wis lunas sore mau ngethik ayo. Lunas terdasare menu sore sate. Jujur wae aku mau imbuh 3 piring. Lah iya, mula nang kene sampeyan iki kondang sinden badoger iku ora. Wong wedok iso 3 piring lho ayo. Ya ora apa-apa to, Pak. Wong awake dhewe iki golek sandang pangan nyambut gawe niki sing digoleki ya sandang badok lho, Pak. Iya. Ayo. Bijak adil lan jujur yen cari Bapak Muhyiddin
Pak Cari asmane Pak Muhyiddin leres nggih, Pak? Leres. Yen salah jenengan dawuh lho, ayo. Mudin Pak Fakur Rahman. Gaweane Mudin iki abot ning bengkoke ning padulan. Nah iki sarunge Mudin kudu dipikir. No. Nono. Sing masak bukasun. Ndi mang ibu-ibu sing masak leres? Leres ya Bu, sing masak bukasun. Ngono ki ibu-ibu ning mburi Halo, Dek. halo. Makasih, makasih. Ngono ki mosok ana sing ra trima bukasun gur ngarani sing mbumbone aku. Iya. Ya Bu. Pak Priyanto kami tuwa Leres. Nah, ya. Neno. Pak Haryono komandan Laden sing apik. Bener, Bu? Nah, bener. Mergo lek komandan Laden ora disebutne nganti mutung mbok ibu-ibu masak enak kaya apa ora dimanggakne ya ora kepangan. Iya. Ya, betul. Terus terakhir Armuba terus Armuba terus manunggal. Ya, arek muda bakalan. Luar biasa. Wis ya. Kok gawa terus dicoto aku. Ayo. Coto konangan rahasiane kok ya. Ora nek rahasia Bu Kesi wis aneh-aneh wis ora. Ae dhewe iki wis kepala 4. Ayo. Anake wis 4. Golek apa to Bu Kesi? Terus sampean lek ya apal to karo watakku. Apal. Kapan aku njarake wong wedok liya yen enek sampean ra tau. Lah dalah. Nggih. Ya Bu Kesi, mang bacotne napa ngoten Bu Kesi? Sing apik jenengan sing luwih ngerti. Ayo. Kula nembang mawar kuning. Oke. Mawar adalah bunga, kuning adalah emas. Semoga semua warga masyarakat Polorejo menjadi tempat yang mengandung emas berlimpah karena kekayaan alamnya. Waduh. Itu gale mau. Mari kita saksikan pagelaran wayang kulit Ki Cahyokun tadi dengan lakon Nopo Madelang. Iya. Loh, sapa ngerti kene iki mengandung bumine akeh mase lho. Mergo belum terkuak saja alamnya. Betul. Ayo Mas Joko, Mas Bambang. Ayo. Yo, mawar kuning. Mawar kuning monggo dados. Monggo Bu Camat, Mbak Batan, Bu Siti, Hanifah, Sugeng Rawuh, Sugeng Laras Bu. Enggak. Matur sembah nuwun. Mawar kuning wis katur diwiwiti saka Dandang Kula Desa Polorejo. Muga-muga bisa dadi panglipuring penggalih ya, Nok. Iya mak iya. Malah sore mau awake dhewe nalika arep munggah uga dipanggi karo panitia wayangan ing Semanding Jendangan Ponorogo. Tanggal pira? Mau didhawuhi supaya ngumumake supaya kanca-kanca bakul lan uga pandemen wayang kuwi pirsa lamun ta tanggal 22 Mei mapan ana ing lapangan Semanding Jenangan Ponorogo dalam rangka bersih desa. Matur sembah nuwun monggo pecinta wayang kulit berbondong-bondong wonten ing Semanding. Iya, sembah nuwun. Iki malah ana bocah. Iya.
Mumpung ora ngantuk didhisikke ya, Mak. Kanthi layang ya kuwi assalamualaikum Pak Cahyo, waalaikumsalam. Kepareng nderek ajar tembang Nyidam Sari sak bawane. Nami Kinanti Sang Tuari. Kelas 2 SMP. Matur nuwun, nyuwun pangapunten wassalam. Nggih. Monggo genduk Kinanti minggah wonten ing pepanggungan mriki. Ya, dihormati. Tak tang tak danadang. Oke. Dados. Sugeng dalu Mbak Kinan. Sugeng dalu Pak Cahyo. Nggih. Daleme nggih Polorejo mriki. Sanes. Lho, pundi? Kertosari. Kertosari. Nggih. Kecamatan pundi? Babatan. Oh, Mbabatan. Desane Kertosari. Nggih. Dados jenengan daleme Kertosari. Nggih. Masalah kalih makam pundine? Sing ditakone kaya makam. Masa sak desa ora enek makame ora. Tebih, Mbak? Mboten. Mboten nggih. Nggih. Kelas 2 SMP. Nggih. Nggih. Niki wau kok kepengin nyumbang tembang niku jenengan kersa jenengan piyambak napa dipeksa kalih Pak suarane apik, dedeke ya entuk. Mung kulite rada ireng. Ora apa-apa, ora masalah. Anakku Mbak Kinan aja berkecil hati lho. Anakku sing ragil ya ireng ngoten niku. Pedilah menjadi mancing lho, Pak. Napa? Senengane mancing. Sampean? Nggih. Oh, mancing masalah. Mancing ikan, Pak. Mancing ikan. Ora apa-apa, ora apa. Ireng ki ora elek. Nun sewu bukesi asine ya ireng. Anane putih lah mergo dilabur. Ayo. Asine ora masalah. Malah keuntungane bocah ireng iki Mbak Kinan. Lek wong putih lara 7 dina mesti pucet. Lek wong ireng ora enek pucete. Ayo wis mula ya kudu bersyukur. Sing penting suarane apik. Ayo. Pak Dalang. Nyuwun sewu, Pak. Aduh, gawat. Jenengan ngelokke kula ireng niku wae wonten sing mboten trima. Sopo? Ndurim. Guyu ndurin aku. Ayo, Kowe guyu apa bolo aku to Rin, ora genah ngono. Ra penak. Ayo ndelok wayang karo jigang. Lato-latomu ketok lho Ren ora. Ning ngarepe sinden jigang desis malah ayo. Terus Mbak Kinan yuk. Dah dewa Jawa Tengah Ninoi sono mring wak mami. bapake jenengan seniman to? Sanes. Dalang, Sanes. pengrawit, Sanes. guru, Sanes. copet. Sanes. Lah apa? Tukang cukur. Wah. Mesti ning omahmu ditulisi tukang cukur Sorwaru mending ngono ya. Lah iya, ibuke sinden. Sanes. Lho, guru tembang, Sanes. pengrawit putri. Sanes. Lah apa? Penyanyi dangdut. Apik kuwi asolole ya. Nggih. Tak tuntung asolole. Ayo. Apik penyanyi dangdut. Sampeyan ya sok tanggapan nyanyi dangdut ngono to? Mboten. Lah- Mboten pareng. Mboten pareng. Ora oleh karo ibuke. Ndak nyanyi ibumu ya. Ayo, bener apa-apa. Sekolah sing becik. Ayo. Ya ndak? Besok kapan katekan Neno. jajar lan wong bagus. Kok pengen jejer karo wong bagus, wis ngerti karo wong bagus. Sampun. Saiki rombongan kuwi pengrawit sing ngangge ijo-ijo iki sing bagus dhewe sing endi? Jujur. Jujur ae, ora apa-apa sing endi. Sing bagus dhewe sing endi? Ayo. Kuwi lho, mumpung Mas Joko girong langsung jejeg lingguhe langsungan. Ora apa-apa karo guyon ora apa-apa. Ora kudu dadi pacar. Sing endi?
tukang kendang. Wah. Sing kendang dhisik, kendang wayang apa kendang jaipong? Kendang jaipong. Oh. Ya tak elekne aja mergo ki ratune garangan kuwi. Ah iya, ini ya bener wong ya kaya ngono kaya bintange AADC. Nek kuwi AWC kuwi. Ra apa-apa nduk, ra apa-apa kinan. Ya nduk, ya. Terus tanpa prau sasat darat dan pepetri terakhir nyidam sari sekali lagi tepuk tangan untuk Kinanti para kadang. Apik. Sampe lek sekolah no sangune pira, Nduk? 10.000. Nah, alhamdulillah. Ora boros. 20.000 kena nggih rong dina ya. Purun mboten 20.000 nggih rong dina? Mboten. Mboten purun? Mboten. Lah njalukmu pira? Njaluk pira? Jujur ae ora apa-apa. 100. 100. Kowe iki janjane sinden apa kotak amal kok iso njaluk 100. Ya ora apa-apa, 100 ki nggih DP sik, ora apa-apa. Nya, engko sik tak tambahi neh, aja kuwatir. Lek menembang apik tak tambahi 100 engkas. Ning lek nganti klep nembang nganti lali, iki tak jaluk bali. Yo. Nggih, Pak. Yo, kowe rugi balik nirene 150. Suwun, Pak. Suwun, aja minggat ning kene sik nembang. Ayo. Kinanti. Ayo wah. Apik. Coba, Nduk. Ayo langgame coba. Ayo. Kita tampilkan putri penyanyi dangdut. Wes. Apa masle? Biasa Kinanti. Bibit unggul. Ah. Mbak Yumi iki Umi Hafifah ki mbiyen. Yo tak temu ngene iki. Nggih, Pak. Akhire tak kempit tak gawa ning Solo, tak sekolahane SMKI. Saiki ning isi, bah, akhire walah tenan. Goleki cah lanang. Ayo dijak latihan wong kancane kok. Sampeyan lulus SMP pengen sekolah ning ndi? Insyaallah teng SMKI. Ngendi? Muhammadiyah. SMKI ngendi? Akeh lho. Lek boten Solo nggih Jogja. Oh, Solo ya Jogja. Mulai nang Solo ketemu karo Mbak Umi, ketemu karo Mbak Najwa. Ayo. Lah nang Jogja engko ketemu karo Mbak Elisa. Ayo, ngono. Iya. Ora apa-apa. Jurusan apa rencanane? Dereng ngertos. Kok iso jurusan Daud? Apa enek sinden jurusan Daud? Ah iya, ya tenan ya, Sok. Nah, apik. Luar biasa, semoga-moga aja nganti bosen ya, Nduk. Sampean tetep sinau karo keseniane wong Jawa, sinau nembang, ya. Mergo Indonesia iki sing diandalne mung budaya. Bal-balan ndingi ya kalah pisan. Saya andalane kari wayang, sing tur ke luar negeri rata-rata adalah gamelan, karawitan karo wayang, ya. Sapa ngerti Mbak Umi mbiyen ora tau numpak pesawat, bareng iso nyinden, wah numpak pesawat, alhamdulillah mabuk. Nah, iya, tak tambahinya. Nah, iki. Janjiku mau tambahi pira? Mboten ngertos. 100 ta tak 200. Aku karo bocah iki sik aja dikene ibuke tenan lho ya. Nggih. Ditabung dhewe. Aja boros-boros. Mboten. Heeh, jajan-jajan aja sing neko-neko. Mergo lek panganan iki sing apa kuwi jaman saiki sosoke ning gulu mari serak, mari watuk ya. Sing primpen. Nadyan kaya ngapa lan kepiye ya to. Dhuwit iki angel golek-golekane ya Kinanti. Mula kudu sing pinter, sing apa ki ora kok njur cetil ki ora ning gemi ngono lho ya. Gemi ngono kuwi, heeh. Nya. Eleh seneng aku. Pripun to, Pak? Hah? Iya nya. Iki apa to kok dadang gelang gulah iki ngopo? Mboten napa-napa. Oh iya, mboten napa-napa. Terus suwun, Pak.
Matur suwun. Iya, kok matur nuwun. Susuk no endi? Ora. Ya, tetap ya semangat nggih. Nggih. Semangat, nggih luar biasa. Sekali lagi tepuk tangan untuk Kinanti. Salaman. Engko pas Mbak Elisa mesti ditambahi sangumu. Wis to? Titenono to, ora ngandel. Rada suwi lek salaman, rada suwi. Salaman rada suwi. Hei Kinanti aja ngalesik. Duduk ning kono, duduk. Lah, diomongi kok. Mbak Elisa iki piyayi blobo biasane lek maringi minimal 500. Oh iya, pira kuwi? 2000 kena nggih nguyuh tok kuwi. Wah, kejemen sinden laris kondang ora. Ayo. Ates. Ya, luar biasa. Tenang Mbak Elisa, engko tak ijoli. Lah aku ngijoli 1 juta ngono. Ha iya, Wis mumpung wis teko ya apa kuwi jenenge diaturi jumeneng Mbak Elisa. Heeh. Kaya apa iki sing dinteni karo Piyayi Polorejo iki Mbak Elisa iki kerep banget tanggapan ning Laladan Ponorogo. Iya. Nangis sajroning atiku. Alhamdulillah salaman sik. Kat bodo rung salaman lho. Ayo kene salaman. Ayo. Pripun nggih Pak Yoyo? Dosamu akeh lho karo aku. Ayo. Dosa kula napa? Dosa kula napa? Membikin sakit hatinya Bu Kesi lak dosa. Ayo, nih. Kok kula ndamel sakit hati Bu Kesi? Wis to, ora perkara duwe dosa utawa ora, gandeng iki lak sik sawal to. Nggih. Walaupun akhir sawal njaluk ngapura kan apik. Ayo. Jane kula niku ajeng salaman ning beberapa kali ten Ponorogo niku kula paling deg-degan, paling berdebar-debar niku ndalu niki Pak ten Polorejo. Amargi setunggal kepanggih panjenengan. Terus? Anda nggak lihat pipi saya merona. Oh iya. Aku ki gugup gitu loh. Wes suwi banget nggak ketemu. Sekali ketemu kok ya ning nggon panggonan Polorejo kek piyayine kathah sanget, kathah masyarakat ingkang make empal matumpuk-tumpuk tumpelek blek. Oh iya. Tumblek-blek kaya telek kaya. Kathah sanget niki kula terharu. Dadi ki tanganku anyep. Saestu aku mau salaman tapi aku nggak enak gitu. Niki boleh nggih? Muhrim mboten nek ngaten niku. Boleh Bu Kesi. Saya minta izin dulu. Oleh Cahayu. Saestu. Khusus Elisa Orcaros oleh saliman karo Pak Cahyo. Nggih. Yo. Sik. Bu Kesi menawi badhe pipis mboten napa-napa monggo lho. Pak kula salim nyuwun pangapunten wonten lepat kula selama niki kalih panjenengan gandeng niki Riyadi wong tua akeh lupute. Wong enom ngaten. Kowe iki sak uyuhku iso wong tuwa lho. Umurmu lho pira? Oh mboten, wong tua akeh ngeyele, wong enom akeh lupute. Iya. Padha-padha Elisa padha-padha sepira gedene takanku ya to. Takanku maksudnya dosaku karo luputku karo kowe, aku tetep njaluk ngapura. Wong tuwa akeh lupute sing enom sing gedhe pangapuran. Pangaburane. Dingeneke oleh mboten? Oleh. Nggih, setunggale. Oleh. Matur nuwun. Ora tak isui seminggu iki, Pak. Ya, atiku kok malah atiku kok malah tercep ngono ya apa ya? Bu niki namung nyanu napa nggih silaturahim saestu mboten napa-napa nggih. Leres. Kula mboten wonten napa nggih sing tersembunyi kok kalau Pak Cahyo. Nek ngen chat kula mboten nate kula hapus kok Bu. Nanti bisa di-track. Maksudnya dicek lagi gitu loh. Biasanya Pak Cahyo tuh sok WA malam-malam gitu. Tadi juga Sherlock terus ngirim stiker kayak gini gitu. Piye gambare? Ngene. Oh, Ngene iya. ki apa to Pak Jane? Ngene ki apa to Jane? Sarange. Ah iya. Sarange niku napa jenengan ngertos sarange napa? Enggak. Cah-cah ki lho melu cah cin nom-nom lho. Oh, sarange tegese tresno. Tresno. Panjenengan napa tresno kalih kula? Ya tresno no, kabeh sinden tak abe tak tresnani Mbak Elisa. Tresno secara guru murid. Sapa? Cara apa? Tresno niku macam-macam lho. Kalih Bu Kesi tresnone beda tingkatane tresnone panjenengan sama Umi. Sama Bu Kesi beda tresnane panjenengan kalih kula. Betul. Nek karo kula tingkate cara level 1 sampai 10 level pinten? Anu, ora mesti sak. Lah nek Bu Kesi ngene iki levele mek 3, lek renek ini 10 iki.
iya. Piye jenengan mirsani masyarakat Polorejo piye? Aduh aku apa ya? Aku sedihnya tuh mergo bonggo. Seneng tapi ra iso tak gambarke dengan koto-koto. Napa? Ya, kata-kata itu nggak bisa tergambarkan. Mergane nggih ngaten niku yang namanya wayang itu faktornya banyak sak panggung wayang. Yang paling terutama adalah dalangnya. Yang kedua le sindene, le melu tirakat. Direwangi sinden niku dandan, mongko bayarane carane 250, mongko pondasione regane 150, bedake regane 90.000, blasone regane 50.000 wae. Gajine piro? Gajine 250. Ngawur, salah. Piro? 120. Loh, demen to. Lah niku direwangi sinden ki bayarane sepiro, mongko bedake regane larang-larang. Yoga direwangi doh kono doh kene ya ora padya jumbuh karo le mangkat nggih. Tapi saking senenge bombonge wayang dilestarikan sebagai alat untuk bersilaturahmi, dinggo alat dinggo berdoa saat bersih desa. Nah, ini yang harus kita uri-uri bersama. Iki kudu dilestarikake nganti sok kapan wae, Pak. Saking senenge kula. Amin, amin ya rabbal alamin. Makanya apa sekarang itu kalau bisa ya nggak cuma bersih desa, apapun punya hajat ya tetap bisa nanggap wayang. Dadine iki mangkat sakmene oke masyarakat kula bahagia saestu. Iya. Masyarakat bahagia ayo. Mudaro ayo. Kok modar barang sih? Lah yo, lek bahagia tetep bahagia. Bahagia. Lan iki Mbak Elisa dawuh saking Pak Muhyiddin panjenengan lah Pak Carik iki dipun rawuhi kalian Bu Camat ing babatan Bu Siti. Matur sembah nuwun Bu Siti rawuhipun. Panjenenganipun ngersakaken minggah wonten pepanggungan untuk medhar sabda menyambut warga masyarakat. Monggo Bu Siti, mbok menawi mboten kurang bek ngomongnya angel. Kurbek kurmatan anggen kula ngen matur monggo minggah wonten be panggungan. Monggo duduk. Bu Camat monggo winarak mriki. Memeriahkan malam hari ini Bu. Berkah Pak, matur sembah nuwun nggih. Sembah nuwun Bapak lan Ibu. Alah ampun buka-buka ngaten niku ta Bu. Alah. Aku dua. Pak Dalang udah kaya. Bu, Ibu, namung ngemutaken wau lak Mbak Kinanti wau, lak nggih babatan to wau nggih. SMP. Kula entek 300 Bu. Sing nawari sapa? Salah dhewe. Nggih, mboten napa-napa, kula ikhlas lahir batin kok. Lah Pak Dalang udah rokok segitu loh. Nggih aman. Nggih mung guyon iki. Matur nuwun nggih Bu. Aduh jan dom rata dom del. Iya. Adum adil, matur nuwun Bu Sembah Siti. nuwun Bu. Laris Duren. Malah duren. Matur nuwun. Duren kudu disangoni marai terang ya kuwi kok. Sing marai terang mulane kok langsung tung gitu. Sembah nuwun Bapak matur Ibu. nuwun. Nggih, luar biasa Nggih. Sangat dekat dengan warga masyarakat Mbak Elisa Ya nggih. betul Siti, teladan sekali. Semoga menginspirasi dan besok bisa ngrembaka wayangan nambah lagi. Amin ya rabbal alamin. Dalange nggih niki bintang tamune nggih kula nggih. Niki ya iso dalang Pak Bu. Dadi lek pancen Piyai Ponorogo wani bersih desa, dalange loro jejer kula kalih Elisa. Wah. Top wis to. Top. Arep top niku. Tenane. Kari sapa sing wani? Ayo. Mirah mawon mengke gampang nggih dilihat kalih Bu Kesi. Nggih. Ada pamundutan banyak Iki sekali. Mbak andum gawe iki. Andum gawe. Mergo layange akeh banget sing nggih. tresnani kalih awake dhewe. Nggih, ada yang request juga dari seminggu sebelumnya sudah ada pamflet berita bahwa akan ada Pak Cahyo di Polorejo, ada request dari Klaten namanya Pak Mario tadi minta ali-ali nggih dari EFC. Kemudian menika ada saking Bapak Samikun. Ayo, Samikun. Samikun. Oh ya ngapunten kula niku riyen diajari nulis ra diajari maca dadi ya Iya. RT 2 RW Songo bakalan nyuwun gending setunggal pepeleng kalih alamate anak soleh gending menika dipun tunjukaken dumateng
Sedoyo RT Kalih RW 9 Duku Bakalan. Baik Ania. Rapsitas. Oh, UMJ itu Umi. Ya berarti yang nyanyi Umi. Iki sik tak selani. Ya, sila. Request gending saking Bapak Rudi Sayur sekalian dari Tampo. Minta gending Nyidam Sari, wau sampun. Sampun. Jenengan. Nggih. Peling cari sampong, pepeling cari bapak. Aku yang rada mumet Pak, maaf. Tulisan itu kan ono sing gedrek, ono cara Amerika Latin, ono sing Amerika gedrek. Nah iki cara ngendi aku ora reti. Lek maca ngono kuwi jarek kuwi iso obah dhewe malahan ora ono. Enggak, bener. Dari Bapak Sambong Suroto. Ditujukan pada seluruh perangkat Desa Polorejo. Menika wonten tindie. Wah, rata buka. Engko ndak aku bahaya dipendel iki Bu Kesi engko. Dipentelengi ayo. Pentelengi. Request gending saking Mas Jainul Sayur sekalian. Minta gending Lungiting Asmara. Doanya supaya sehat selalu dan adem ayem. Amin. Bayi Elisa. Wes nganggo bayi-bayi bareng ya sekarang modele. Wes apal kabeh masyarakat itu sopo sindene sopo ngono iso nunjuk ya. Request lagu sindene Elisa lera ditunjuk ta dari Mbak Mintul. Sekeli pamer bojo cendol dawet. Cendol dawet. Gumuceng loh Ibu. Dari Mbak Tina, Gubuk Asmoro. Oke, siap laksanakan. Dari Bapak Kijo sekeluarga minta lagu Gelang Kalung Alamati Anak Soleh. Salam saya kepada semua penggemar wayang kulit. Siap. Nah, ngene lho, diketik gini aku paham langsung bocone gampang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Padahal kula nyuwun gending. Gendinge podang kuning nyuwun dibawani. Sing nyekar Mbak Elisa dipun jumenengaken. Pun jumeneng. Jumenengaken ayo. Saking gula Bos Kayu Glondongan. Alamate Lembah Jajar RT 5. Cukup sekian. Oke. Saking Bapak kami tua Bakalan nyuwun gending Selendang Sutra Kuning Podang Kuning sampai Intai. Wah iki. Sampai Intai. Oh sampai. Sudah sampai. Gending menika kagem sedaya warga masyarakat Bakalan mugi-mugi kanthi acara bersih desa menika tansah pinaringan wilujeng rahayu guyub rukun sedayanipun. Amin. Niki mayoritas ngersake Podang Kuning Mbak Elisa. Podang Kuning nggih. Niki tasih wonten kalih dibaca sekalian apa mangke? Sisan-sisan ndak malah. Sekalian nggih, nanti Carry tinggal kok. nyanyi. Assalamualaikum nggih, sugeng dalu mbok cange. Nyo nyange ora Elisa kok. Cange iki. Cange, mbok cange. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok Cange dan juga Mbak Elisa, enek Elisane lho ngomong iki kok. Aja bingungke diwaca sik ben cetha to, ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok Cange dan Mbak Elisa. Oh, berarti wong loro, Pak. Berdua ini. Oh, iso wong loro kok dadi telu piye malah ya. Ayo, kok telu wong kalih sugeng dalu. Sugeng dalu. Makarya. Endi? Sugeng makarya. Sugeng makarya. Ugia. Tansah beto, Bu Kesi. tansah beto. Bu Kesi cemberut, Pak. Piye to? Kowe engko wong loro suwe-suwe tak rabeke lho. Pengen to, sajae pengen. Mboten niki tulisannya gitu, Bu. Iki lho, Jadi malah ya sesuai Iki lho, request. kagem Pak Cahyo dan Mbak Elisa ngene lho Nah, malah Mbak tulisannya. Cange dan Mbak Elisa. Sing endi Mbak Elisa? Iki diwaca Oh, iki berdua ya. iki sing iki lho. Iki lah, dibaca. iki niki kula Kemini. Kemini. Nyuwun lelagon. lelagon. Layang kangen. Nah. Nggih, katur apa iki? Marwiyah. Marwiyah sayang. Marwiyah sayang. Kayak nggih. romantis ya, Pak. Terus apa iki senang-senang matur nuwun. Nggih. Iki saka anu iki dealer mobil iki. Dealer. Heeh. Oh, nggih. Tandane Lagune apa? napa niki? Iki lho nek tandane gambar motor iki lho. Endi? Iki ning isor Gambar pojok. motor iki. Enak apa ora? Ora eneng. Wis menggok berarti motor. Oh. Pak Dalang nyuwun sewu Mbak Elisa. Nggih. Apa? Mosok liyane penonton entuk request lagu. Aku yo pengen lho request lagu. Request napa, Bu? Aku pengen ya Pak Cahyo karo awakmu ki duet ngono lho, Sa. Aneh-aneh. Tenan, lho. Duet iki lek sing dipangan ning anu ilat biru duet. Ayo. Kuwi apa ku dawet. Walah. Duet. Wah, wis. Bahaya iki.
Bu. Duwet. Tak omong itu. Napa, Bu? Masamu kowe cedak bojoku ngene Nggih. atiku ora senut-senut. Lah timbangane mong kowe padha kemronggo, tak Nggih. duletke wae wong loro. Ki padha karo ngetes hatiku yen aku bukesi dan lahir batin lek Nggih. awakmu ki sayang lho sa. Mula Niku pripun, Bu? aku nyunggi kompor. Oh. Sorry lah Yan. Kene Pak Bayan pundi? Wah aku gandeng karo Pak Bayan ora masalah lho. Bayan kene ki yo ganteng masamu. Pripun napa kula kalih Pak Cahyon jenengan kalih Pak Bayan mboten Duet. napa-napa? Ayo awakmu duet. Ayo. Tenan iki mboten napa-napa. Ayu tresnamu kinarya tombo. Ayo sa. Lagune niku. Sa ta? Tenan iki janji jenengan mboten marah lho. Disekseni lho jenengan Bukesi mboten marah lho. Saestu lho. Bu Kesi, tak sawang kok kene nung sewu sirahe jenengan ngene gelungan kok kemendeng enek keluwe. Gak, sorry aja. Bener ini. Tenan sa. Iki Saestu? aku- Saestu. Ikhlas? Ikhlas. Iki kok ambu gosong apa tapi? Enggak. Enggak bener. Percaya sange nih sa. Aku iki kadang-kadang penggemar YouTube iki kayak komen kuwi jan nguanyelke. Pripun ta? Muni ngene iki lho. Bukesi kuwi mung guyon lah antara Elisa karo Pak Cahyo ning wayangan. Bukesi mbok rasa cemburu, keterlaluan. Aku ki jenengku ning komentar YouTube sinden gaul iki wah elek. Dikira aku ki nesu tenan. Nah, mula tak nggo mbuktekke masyarakat YouTube yen Bukesi ku wong wedok sing paling sabar sak donya. Mula saiki Pak Cahyo karo Elisa tak lilani duet disekseni masyarakat Polorejo. Wani ra kowe wong loro? Sik. Setuju ki Pripun Bapak iki? Ibu? Aku karo Risa engko duet ra masalah. Ning aku njaluk tulung sampean kudu kalungan kulkas lho ya. Dikalungne gen adem atine ngono lho ya. Samane ora percaya karo aku to, lahir batin lho aku. Lho percaya aku karo Gusti Allah piye to karo kowe. Tak omong to. Dadi bojone dalang kuwi atine kudu jembar. Kula Ah, niku iya. pun saestu lahir batin lek kalian jenengan kali Elisa, Mas Yoyo. Sabar, bener to Bu, ikhlas ya. Ikhlas. Estu ya. Iya. Ayo, ayo, gaskan. Duet niki mboten napa-napa nggih. Disekseni masyarakat nggih. Wah iki kok malah dukung kabeh iki piye to? Wah, wis. Ya dukung ta, dukung wong dalang ki mume bojone loro kok sampean sing tok. Jujur soalnya aku udah lama terpesona lihat Pak Yoyo itu. Terpesona. Aku. Ya bener Bu. Ayo lek Mas. Lintang Asmoro dados Ya. Mbak Elisa. Oke, yo. Jalan antar mriku napa? Tugase ngene, sampean nang kene. Ya to, Piye iki? iki lak loro. Iki ijabno karo aku. Gundulmu. Kaya ngerti lah aku bar gundul. Wes ya Nduk, Cahayu, aku wis puas iki. Ben penonton YouTube sing komentar ning kono iki ngerti oh Bu Kesi ternyata nesule mung etok-etokan. Ya, itu Iki fair mung ya. kinarya drama. Drama ya Bu. Iya, berarti drama kita itu hidup. Nggih. Karena penonton itu terpancing. Aku tak mau. Awas lho ya lek nakalan. Wes, aku tak linggo ya, Sa. Terima kasih Bu. Dilanjut. Nggih. Sil. Aduh aku isin piye gitu neng ya batinku seneng kok tak Boten napa-napa. Kok ndelok streaming tak mundurke tak putar-putar. Sekarang Ayo. ya aku seneng kok Pak Pancen. Ayo aku ya seneng padha. Sa, aku seneng banget iki. Apa? Ternyata bojoku bae ya iso nyanyi. Loh, kowe ora ngerti Blitar campur sari sapa ngira iki penyanyine aku mbiyen. Peparap Eskar. Sarjana karaoke. Kodang kuning Mbak Elisa. Nggih, podang kuning nggih. Sampeyan ben ora terlalu capek tak golekne kanca. Kali sinten? Nah, Nang Winong, ya nang. Mbak Winong. Winong Tria. Nawang sih. Meten saking Tulungagung. Winong sesuk pulang kampung kuwi. Oke. Nggih. Besok pulang. Iki sisan nganu to nunut to ceritane. Ya golek ngirit kuwi. Ben ngiret to. Nggih. Iya. Ya, Mbak Winong. Niki ngangge bawa napa langsung? Komplit sak bawane. Komplit sih. Ayo. Halo Mbak Winong, ceria yang selalu ceria Selamat dan malam. manis. Ya Ya Allah, Masya Allah, Masya Allah, tabarakallah, cantiknya Indonesia. Karo aku mau tek ra ngono. Ya beda lah, ya
cewek ya beda ya. Iya. Nom karo nom ya beda. Betul. Mbak Minong ada permintaan podang kuning. Iya. Iya, dari Bowo ya. Iya. Mungkin ada salam khusus untuk yang tercinta atau siapa yang lagi nonton di rumah? Siapa ya? Untuk semuanya saja. Asik. Untuk semuanya yang menonton, semoga menikmati pagelaran ini dengan hikmat, dengan hati yang bahagia. Bahagia. Dongane wong ayu biasanya ya nyenengke. Ya. Mangga. Nadyan wujud temong paksi Oke, ini spesial untuk Armuba ya, arek muda bakalan saya wes bekerja sama iso gawe pertunjukan malam hari ini tertib. Wah, luar biasa Armuba. Nggih, ugi kula aturaken dumateng Ketua Pepadi Ponorogo, Pak Nggih. Sindu. Pak Sindu, nggih hormat kula Pak Sindu. Halos manis nang sam make wasawenggan kunglalana Nonano. goleki si podang jenar iba bunga engah tiku nyanding bisa dadi tombo Oke, podang kuning duet Mbak Elisa bersama Mbak Winong. Oke, dados. Yuk. esok awan Mbak Winong Surya. Terima kasih. Terima kasih. Meriah Nggih. sekali. Matur sembah nuwun luar biasa. Mbak Winong iki ya wis akeh penggemare ning YouTube saiki Mbak Elisa. Wah jelas. Oh. Di Saya. TikTok, di YouTube, di wah sering lihat Mbak Winong Surya ini penggemarnya banyak. Saya mencorong. Ning sinden ki iso duwe penggemar ning YouTube mergo lak disuting ngangge kamera. Nggih. Jadi harusnya seorang sinden harus berterima kasih kepada kameramen yaitu Mas Yosep. Oh, Mas Yosep pundi to? Kula Acung Sep. Mana Mas Yosep? Mas Yosep. Walah ndelik. Gedene sakmono kok ya ndelik ya weruh no aku. Ya Mas Nggih. Yosep makasih. Menika kecuali utawa selain podang kuning akeh ingkang ngersakaken anu Mbak Elisa. Nggih napa? Alamate anak soleh. Alamatnya anak soleh wah niki nek mboten khusus wabil khusus Mbak Umi. Nggih. Gandeng wonten Ponorogo menika ugi kota agama, banyak pondok pesantren ingkang bertebaran wonten Ponorogo. Lan ugi Umi nate ning Tegal Sari kae to, Om. Nah, sampean yo diaturke gandeng piyai kene piyai agamis aturno alamate anak soleh. Nggih. Monggo Mbak Umi. Yo, dados.